Ini bagi ibu ngajaknya bagi. Monggo dipun seseni Anggang ayam. Mugi-mugi teman-teman kekalih menika saged langgeng ngantos kakek-kakek ngene-ngene nuwun sewu sampeyan iki protein apa dokter. Iki saking menika rumah sakit Suwondo. Nggih, Bapak Ibu sekalian menika menawi hormat kita syukur sampun Gusti kanthi hormat kabeh dayang-dayang ingkang dawuh rasa dusun beryan sakeluarga mugi dipun paringi slamet wilujeng sedaya. Nggih, menika wonten bubur abang patang piring meroi Bang Pasar, Bang Akar, Bang BBM. Bacet. Menika wonten jajan pasar meros pasar dari pasar Trangkilan pasar dari Asal lagi gak melok. menika wonten sego golong roti yang golong-golong ndelok toko ndelok kaya ndelok kapur sana. Oh nebang. Menika wonten bubur dedek merek bebek lan liya-liyane. Wonten botok tawon meroi dulur